Engkang Komuladi ing dalem niku kula sak rombongan wayang wit Sekar Gadung pimpinan Kilurah Minto Darsono saking Tlatah Pakis Rejo Rejo Tangan Tulung Agung ing dalem niku tinibalan masyarakat Bangun Rejo Kagungan kersa inggih menika bersih bisa. Mugi-mugi sabibaripun ringgit wajucal sedalun atas Desa Bangun Rejo pinaringan desa ingkang ayu tentrem guyub rukun subur makmur mulya lan tinata. Amin amin ya rabbal alamin. Kados padatan saderipun ringgit wajucal monggo sarang-sarang hampir sari campur sari Sekar Gadung Indonesia. Salam pambuka saking kanca-kanca Sekar Gadung Indonesia.